Assalamualaikum. Tak info oma modern regone mek 200 jutaan. Lokasine cidak karo pasar menganti. Sepino tonggo sik, Cak. Engko dikira tonggoan karo demit. Mas ono demit nek bulan poso ngene iki wis diklangkengi kabeh tenang ae yo. Lah oma iki regone 200 jutaan. Ukurane 5 kali 12. Durung free pager, durung free kanopi engko iso free pager ngono ya rek yo. Lah nek ngene iki ono penambahan rek yo nek jaluk ngene iki yo. Lah karpote yo lumayan gede iki lho. Karpote gede mobil Pelos Pajero Innova wis mlebu kabeh. Nek kene yo ono taman sing super jumbo. Gak seneng taman, gaen kolam kenek, digawe ruang tamu outdoor yo kenek sembarang aturan dhewe yo rek yo. Nah, rene Cak. Iki kusene gawe almini lawangi almini anti rayap-rayap ya, rayap kesurupan kok ya rek yo. Lho, ruang tamune yo lumayan gede. Lampune wis ono lampu hias, wis drop ceiling ya rek yo. Kamare ono loro iki rek yo. Nah, rene Cak, tak sepino kamare. Iki kamar pertamane yo. Lho, ngerti dhewe kan? Kenek gawe apa? Kenek gawe olahraga yo. Gak oleh ngomong sing elek-elek di bulan suci Ramadan ya. Terus di tengah-tengah kene iki ono kamar mandi. Lho, kamar mandine ya wis mbois ya kena gawe wong 20 kloset duduk shower ya wis ready. Lah iki kamar kedua, sik rada berantakan rek ya ono tukang lho. Ayo iki kamar kedua. Terus enek maneh iki senengane bunda-bunda iki. Ono dapure rek ya. Dapure iki enak rek ya, ono pintune kena dibuka tutup dapure terus kono iku ono fibere. Dadi pencahayaane dapure iki mbois rek ya. Wis ngono ya rek ya, info teko aku. Oh iya, untuk masalah rego durung tak sepil ya rene Cak. Tak sepil lo Cak, angel rek nggawe ngene iki ya. Lah, oma iki ya ukurane 5 kali 12, regane 265. Iso munggah, iso mudhun, gak iso mudhun rek ya. Oma ngene iki 265, tapi nek ono penambahan koyo ngene iki ya nambah dhewe rek ya. Wis ngono ya. Pokoke aku nek pengen takok-takok oma boys, oma modern, oma cilik, oma opo ae, langsung WA nang nomor Kurniawan. Engko tak dudukno referensi nih sing akeh nduk daerah menganti ya rek ya. Info lebih jelas langsung WA nomor ono nduk bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin. Tak tunggu seranganmu. Ora bisa ngosong kurang siji sarko. Bye bye. Assalamualaikum.